marekoten mrayetna sumuriris eka bale titiyane titiyane kantayane Trisunya Purnama sasi kilar-kilar semedya neng tengahing latar sapating sawan tumiling ngelati ngelati puspita metemendak kang marni dereng tanah anon sekar warsiki sembah ngiring ulun kapura parisan amor bengrat Wilaheng awik namastu Purama Sidram Aum awik namastu Purama Sidram silat Pring jewang jagat karono Sirang tondro kawisisaning bisana Sono sinambung langning bela pesta maksila stantun lampahing Buddha jinantur tutur Katela tetula tulat maring rabdeng parabdiya Winisuda trengkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangya teka pasananing gumita tawengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang murwing kota Sitebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kandha naruntuting basa dumeng punapa surasa yen narasaya karos mulajari wangrasa wani wuring diri rasa rumangsa ngrumangsani
lir jalmu angilo kaca jareh wis nakup sang carita ala bejo wis gumelar jroning pakliran ya iku jaturan mirsani pagelaran Inggit Purwa saya Candra Tarum Yawang Kartika wis kinur baka drateng kawasa sahari ratri angedri bawana prateking dok sina gilir gumanti temat dadi petanganing dina sasi awarsi windu kang sarta abad Ratu lantang karo tumangker toya sini rambun toya Jawa pating kerbiat dadi padang kudu ketualang kotogo buron wono nyang buron toya dadi beranan tanpa wicalan padang tarwasna hari sang juang renanggung arsa murbawani jagat mungging jagat wetan tumungup-mungup mungging kalingan bukir abang merangangah lamun kaik saya dilat-dilat bumi saya tangu sumurup sang jiwang ngaroko katon sebelah kanan kiri abang esmu jenar kabur bawan senari sang jiwang basonto tanem tokaton iju royo-royo hamangku gunung engkeng biru moyo-moyo poceng gunung kini melan kudanung asil ring Prabancono lenggar-lenggur nganti kaya gunung Makutha Megu tanpa tahu sedang usah oleh kawula dasih tinuwar songopo ya buku garap Tegal Sawai anglo silur tanah muda tisnam sendonan sindenan mikul garu kundi anggiring raja kayane sawane pirembagan Samorwangi Sang Hyang Rekasa Dangkusa inggil wis katon melok sinari jagat durung iki belar papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang sanya Budyadara Butijar berkukuwung prandene datan wonten ngamadan kekuwung ing padukuhan Karang Kadempel ing padukuhan Kelampe Sireng sinebat padukuhan Kelampe Sireng awit wonten ing mriku dumunung Oron Kelambis yang sinebat padukuhan Karang Kabulutan nenggih papan palengganing Jawata pengawak titah anenggih pamonging Agung Tanah Jawa ya pamonging para Pandhawa nenggih Sang Lurah Semar Badranaya ya Dudha Manang Munung ya Bojogati ya Saron Sari ya Sang Nayantaka ya sinebat Sang Ismaya Sang Lurah Semar Badranaya lenggah wonten samadyaning lincak wonten sak ngandhaping mendhapi padukuhan Karang Kadempel sinebut Sang Hyang para putra miwah sanjering para kadang ingkang lenggah wonten sawinging Sang Lurah Semar Badranaya nggih Sang Lurah Bagong ya Lurah Kacepot Panakawaning padukuhan Pring Abus ingkang lenggah wonten sak jawining pendhapi Tan Tumut Sibo wonten sak madaning pendhapi awit papanipun ingkang boten sedeng nenggih atmaja pambahening Sang Lurah Semar Badranaya nggih Sang Lurah Nala Garing niki tiyange gek ngomong to Pak sabar wong ki rasah gerusah-gerusu selak dinteni lho Ndara Gatotkaca selak pengen mangan pacitan bet ambel kekek sak dolita mel Ndara rawipun Ndara lancur-lancur Pandhawa putra-putra ing Jodipati tambak romo Ndara Gatotkaca ing Pringgondani rawuh mriki ngaturaken kasugengan arawuhipun Ndara antuk pamujine Siwa Semar Badranaya ing Karang Kadempel wa Siwa Nayantaka praptane Gatotkaca ana ing Karang Kadempel ora ana alangan swiji apa pangestumu slamet raharja sowanku adoh saka Rubida Durga Mendhak Kala Sirnawa ya mung kepareng aku ngaturake sembah bektine Gatotkaca tampanana Yawa Siwa Nayantaka ampun ngowahi adat
Nuwun sewu sampun ngantos sampean beda kalih padatan Ndara. Beda kalawan padatan sartane ngowawahi adat tegese piye? Sartane dasare apa? Nuwun sewu. Wong kula niki namung drajating batur, kula niki panakawan sampeyan, kula abdi panjenengan. Kula ming batur wong loro saudha telu saurupan ming panakawan kok disembah karo bendarane niku ra mboten memper to Ndara. Dipun midhangetaken piyai ingkang rawuh semanten kathah niki rasane Semar kok ora kepenak. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Aja kadhati kajeron penampa. Yektine gone Gatotkaca ngaturake sembah ana ngersane Siwa Nayantaka iki ana dasare lan ana sababe. Dasaripun apa? Nuwun sewu. Yen to disawang kanthi netra ingkang lumrah, yen to disawang tata lair Siwa Semar ya Siwa Nayantaka kuwi pancen nuwun sewu mung drajating panakawan. Siwa Nayantaka kuwi mung drajating abdi mung panakawan. Nanging yen to Gatotkaca nyumurupi Siwa Semar kanthi netra batin tata lair Siwa Semar kuwi panakawan nanging tata batin Siwa Semar kuwi tanpa beda kaya panggeja wantahe Sang Hyang Semaya ingkang lenggah ana anggane Siwa Semar Badranaya. Mula kang saka kuwi aja kadhati kajeron mrampa sartane aja walang ati lan aja wikiringa-ringa. Siwa Semar ndaturi nampa sembah Gatotkaca tanpa ana Siwa. Lae nek ngaten rak cetha to Ndara. Kula niki ming wedi nek kuwalat. Wong kula niki ming wong ora duwe. Kula niki ming wong loro saudha telu saurupan, kula abdine sampean kok sampean nyembah kalih kula mboten memper. Ning ewa semanten nek sampean ngendika kaya ngoten mari paksa. Kula waloka kemawon, kula nampi sembahipun Ndara Gatotkaca, kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasekecakna lenggah jeng ngandika Ndara. Siwa Semar yo kaya ora kurang prayoga. Praptane Gatotkaca ana ngersane Siwa Badranaya ing Karang Kadempel. Nggih. Ndara Antareja wilujeng rawipun Ndara. Anta berkah pamujine Siwa Semar Badranaya. Sowane Antareja ing jangkar bumi. Ora ana alangan suwiji apa-apa. Aku ngaturake sembahku tanpa ana yawa Siwa Nayantaka. Kula tampi kendela sami-sami. Dipun prayogaken nenggahipun Ndara Antareja. Yawa. Kaya wis ora kurang prayoga sartane kaya wis ora kurang kepenak praptane Antareja nggonku sowan ana ngersane Siwa Semar Badranaya. Ndara Antasena wilujeng rawuhe Ndara. Alhamdulillah wae. Aku sowan ana ngersane kakekne Semar Badranaya. Sowanku ora ana alangan suwiji apa. Adoh saka Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna, sowanku ora ana alangan suwiji apa. Adoh saka Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna. Nggih. Ya mung aku arep matur karo kakekne Nayantaka. Ajeng ngendika napa? Kakang Gatotkaca ki janjane yen to bab kasantosan, bab kadigdayan, bab guna kasantikan ki pancen luar biasa. Lire pancen Kakang Gatotkaca ki satria sing sekti kalintang jayaning merang. Ning yen to babakan kebatinan, kawasisan janjane Kakang Gatotkaca ki urung ngesah sing dadi netra batine. Lah mesti aku ki yo kaget. Kakang Gatotkaca kok iso ngendika nek nyawang Siwa utawa kakekne Nayantaka nganggo netra batin ki ngerti saka ngendi nek ora tak omongi. Dimas Antasena, piye Mas? Aja babar wirang, yektine pancen aku nyumurupi Siwa Nayantaka kuwi tanpa beda wangeja wantahe Sang Hyang Semaya. Alah nek ora tak omongi ya ngertine ya Gur Semar ngono wae kok ora sampean ki. Ya wis ingkang baku aku ngaturke sembah nang ngersane Siwa Nayantaka. Wis ngono apik, Kang. Ora liwat aku ngaturke sembahku tanpa ana ya kakekne Semar, kakekne
Budha Manang Munung ya Bojogati ya Saronsari. Kula tampi kandela sami-sami Ndara Antasena. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara Antasena, Ndara ing Randu Gumbala. Iya wa. Kaya wis ora kurang prayoga. Bronjong gek ngaturna bekti kowe. Ya Pak, aku tak matur karo Ndara Gatotkaca. Kono. Ndara Gatotkaca wilujeng rawuhipun Ndara ingkang abdi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Panakawan Bagong tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Nggih. Kowe sowan lungguh ana ing pendhapa kok mung dhewe. Kakangmu gareng karo Petruk. Lunga menyang ngendi? Lah mbuh. Wong kula sowan dhewe teng mriki Kak Ndara. Wo lah nika gareng kalih Petruk teng jaba nika. Mbok menawa merga kentekan kursi. Oh ya wis ora dadi ngopo. Bekti kula katur Ndara. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nono nggih sampun sanget anggen kawula mundi. Mboten langkung kasekecana lenggahipun Ndara Gatotkaca ing Prenggandani. Sinuwun Prabu Anom Gatotkaca. Iya, Panakawan Bagong. Kaya ora kurang prayoga. Ndara blirik ngaturaken bekti kula kunjuk. Sing apik mbagekke bendara Pak Sembur Mlanya. Ayo biasa kaya kula karo sampeyan niku biasa. Kula ngundang Kang Rayi Ndara Antasena celuk-celuk ngoten niku nggih pun biasa. Nggih ta Ndara Antasena? Lah mbuh. Wah. Ora kena jak kerja sama. Ndara Antareja kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Antareja. Panakawan Bagong ya tak tampa. Pangestuku Tampanana Panakawan. Nono nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Parang pangestu jeng andika badhe kula cancang boceng weni dumaweng wijang rumah keteng werdaya ndadosaken cahya nercaya daging rah kayuwanan. Prayogaken kaya ora kurang prayoga Panakawan. Ndara luki bekti kula kunjuk Ndara. Wah ketak gundul musisan lho, Gong. Asalahe lenggah ya ning pojok dhewe. Wah karang ngenong wah. Nganggo dingklik iki wae. Nggih Ndara Antasena kok nganti trinetra niku. Anak dosa muka dibetah mriki. Lah ya iki balaku Gong. Aku nek ora nganti iki ora iso lunga-lunga. Wah nggih. Iya. Nggih alesan mbok wedok to? Iya. Wah jan. Bekti kula kunjuk tak tampa Gong padha-padha. Nggih, dipun prayogaken. Oh kaya wis ora kurang kepenak, Gong. Kancaku wah jan kowe saya suwe kok saya enom. Ah nggih merga jenengan jak royal. Nek mboten nggih saya tua rupa kula. Ha iya, Gong. Heeh. Wis gak dianu rembuke kono mer. Siwana Yantaka. Wonten dawuh. Mesti bae tutandha pitakon sajroning manahi Siwana Yantaka wonten Gatotkaca sakadang lansur pendho. Sowan ora ing Karang Kadempel. Niku pun cetha. Sebab nuwun sewu. Ming sak sudunge Semar Badranaya kok kerawuhan para piragung. Ming sak omahe Semar Badranaya kok sing rawuh priyagung-priyagung kaya Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja kalih Ndara Antasena. Kula niki jane isin. Ajeng nyugata napa kula mboten gablekan napa-napa. Kula ajeng menehi suguhan nika duwene ming ngemping. Kamangka nuwun sewu. Ndara Antasena niku rak duwe asam urat. Wong nek ndek asam urat niku mboten angsal mak emping. Pari paksa mboten kula tokke, Ndara. Ora dadi ngopo? Nggih, sing dados tandha pitakenipun ingkang wong Karang Kadempel nuwun sewu. Enten wigatos napa kok ngantos rawuh wonten mriki? Kamangka lumrahe yen ta para pepundhen Pandhawa menika mbetahaken kaliyan Semar Badranaya, mestine Semar sing ditimbali teng negara Ngamarta. Utawi misale Ndara Gatotkaca nggadhahi sesambetan kalih Semar, otomatis Semar ingkang dipun timbali sowan supados prapta wonten ing kesatriyan Pringgandani. Lah kok niki jenengan malah rawuh mriki.
enten wigatos napa Ndara kula tak nyadong dawuh kula tak ngrungokke kula tak mundhut prisa wonten ngersanipun Ndara Gatotkaca sakadang Siwana Yantaka wonten timbalan yektine nggonku sowan ana ing Karang Kadempel iki mung nuruti sartane ya mung mundi kelawan nopo kang dadi kerenteking atine Gatotkaca sakadang jalaran kaya ora padha sartane beda kelawan padatan Siwa Semar iki sajak kaya menehi ya kuwi wujuding sasmita lumantar pasumenan ingkang wis ndarasake sartane dah lakoni ana ing dina anggara kasih Gatotkaca iki nyumpena yen to Siwa Semar mapan lungguh ana ing lincak ingkang wektu dina iki sampeyan lungguhi kamangka kanthi mangku wujude Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan katon sumunar tejane anelai nganti gawe blereng netrane Gatotkaca perkara sing kaya ngene kudu tak kandhake sartane kudu tak suwunake priksa ana ngersane Siwana Yantaka ana apa sartane Siwa Semar duwe wigati apa duwe kepinginan apa teka ngasih dadi menehi sasmita sing kaya mangkono semono uga aku uga nyumpena tan prabeda kaya ta dening kang den tampa dening Yayi Gatotkaca jernyatane ana ing dina Sukra kasih aku uga nyumurupi Siwa Semar kuwi mangku wujuding Sang Hyang Surya dudu kok Sang Hyang Candra nanging kang den pangku Sang Hyang Surya wekasan ya amarga sangka Sang Hyang Surya iku dadi sumber panguripaning kabeh titah ana ing Madyapada wekasan kabeh saana-anane titahing Gusti padha sumuyut ana ngersane Siwa Badranaya ana wigati apa sartane Siwa Semar duwe gegayuhan apa sartane panjangka apa ngasih menehi sasmita sing kaya mangkono Dik kakekne Semar ya ora kurang aku ya padha nampa sasmita kaya ta dene sing ditampa karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja ning aku ya uga ngerti yen to Siwana Yantaka kuwi mangku ning dudu kok mangku Sang Hyang Candra dudu kok mangku Sang Hyang Surya nanging sing dipangku kuwi kula mangku napa mangku pura sing to pangku kuwi wong wedok mongko ya wis ngono kae ora sandadak tak jlentrehke nang kene janjane Siwa Semar kuwi ndek gegayuhan apa duwe panjangka apa sartane arep duwe gawe apa kok nganti Antasena kaya ngono para ta diagi pratane Gatotkaca Kakang Gatotkaca Kakang Antareja karo Antasena ki mung arep nanjihke yen to pancen Siwa Semar duwe gegayuhan aja wikiringa-ringa njaluk tulung karo para lancur-lancur Pandhawa kakene Semar wes ganggu wae isih kurang akeh men lae mblegegek ugek sadulita emel teko banget le para bendara kula tresna kalih Semar Ndara Gatotkaca Ndara Antareja Ndara Antasena kula nuwun sewu janjane kula niki namung nembe raosan Ndara kula dereng gadah pengangkah pengin miwiti napa sing kula gayuh ning kula niki karep kula kepengin madeg dhewe merga kula niki mikir derajatku ki mung pono kawan aja ngasih mengko lek aku duwe gegayuhan aja ngasih mengko aku duwe pepinginan pribadi kok nganti ngrepotke para bendara kula moh ngoten niku carane Ndara kula moh mengke sinengguh dening para bendara wong Semar niki ora tau menehi lelabuhan napa-napa ning nek Semar duwe pepinginan kok mesti ndremis mesti senengane ngemis karo para pepundhen Pandhawa kula moh ngaten Ndara Siwa Semar wonten dawuh aja duweni panyokra bawa ingkang kaya mangkono jernyatane para Pandhawa ya wong watu-watu aku ya pepundhen Pandhawa kuwi
wis dilabuhi dening Siwa Semar sartane Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhane tumrap para punden Pandhawa. Mula to gandeng aku duweni rasa pangrasa gandeng para Pandhawa kuwi ora iso males budi sartane males marang lelabuhane Siwana Yantaka. Sak ora-orane sing duweni rasa tepa slira kuwi lancur-lancur Pandhawa. Aku moh yen to mengko Pandhawa duwe lelabuhan sartane dilabuhi dening Siwa Semar Badranaya, anak-anak Pandhawa kok mung meneng wae. Yen to ngerti sing nglabuhi kelawan wong tuane ya kuwi para Pandhawa. Duwe gawe, duwe pepinginan ku anak-anak Pandhawa meneng wae teges ora duweni rasa tepa slira. Aku wegah krungu swara sing kaya mengkono. Mula Kang Saka kuwi, oh, babar ingkang sejati lan sanyatane kepiye? Dawuhna kelawan Gatotkaca, Kakang Antareja apa dene Dimas Antasena. Aku ya Gatotkaca ora wigih ringa-ringa bakal sapiyantu lan apa sing togayu. Kula niki jane mung pengin bangun desa kok, Ndara. Kula niki pengin bangun desa ning kula ora kepenak. Merga kula pun bola-bali ngrepotke kalih para putra-putra Pandhawa. Kula moh nek mengke sing dadi gegayuhane Semar niku dadosaken sengsarane para Pandhawa. Tak takon sengsarane nggo endi? Merga aku ngrasake kahanan ning padukuhan Karang Kadempel lagi ora prayoga. Sajak kaya akeh sartane ana ingkang ewah-ewahi. Jernyatane kahanan ingkang kaya mangkene lagi pisan iki dirasake dening Gatotkaca. Nuwun sewu. Panjenengan kok malah pun krasa, panjenengan malah pun mrisa. Jan-jane ancas kula. Dasar kula kok kula kepengin bangun desa niku mboten merga kanane sing sarwa kekurangan mboten. Kanane ekonomine para kawula Karang Kadempel niku sedaya mun kecukupan. Ning para kawula niku mung padha ngresula, para kawula niku mung padha sambat sebut panene taun iki nembe gagal, Ndara. Mangkono. Nggih, gagal. Merga sareng kula sawang, sareng kula tingali. Jebul tinemune Karang Kadempel Koncatan Sri Sadana. Niku mula jane ancas gegayuhan kula kepengin bangun desa. Kahanane pengin kula apikke niki ben Sri Sadana niku supayane nyawang kali Semar, nyawang kahanan wonten Karang Kadempel krasa kepenak yen to dilungguhi wekasan mangke Sri Sadana lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Padukuhan Karang Kadempel saged ayom-ayem tata titi tentrem, panene dukut sewu tuung ngrembaka melimpah, hasile sedaya sae. Ming pengin dandani niku tok kok kula niku, Ndara. Kula ora arep kepengin bangun papan sing magrong-magrong, kula ora arep kepengin dandani pangartine para kawula. Merga para kawula niku pun padha apik, pun isa manunggal tetunggalan dados tunggal, pun isa golong giling. Ning kuciwaning ati kula panene padha morat-marit ora karuan merga Koncatan Sri Sadana, Ndara. Dedemadaning kawontenan padukan Karang Kadempel kagiyating kalih nata ing pringgondane nggih Sang Prabu Anung Gatotkaca sareng nampi pangandikanipun Sang Lurah Semar Badranaya bilih kawontenan wonten Karang Kadempel nembe dung sang puyang numbu bentus gudel bingung ndadosaken kanyor pinangka wajukan jare wong keca warjo jare wong inang Kinang durung abang itu durung manjung dasaring mertolo kasaru geger jaba yang arsa tekepirku paseban bono amuk apa kang dadi darunane ora ana wacana modene gajah kemedha saka wantilan kejawi rawipun alindra saking telat nasa brenggeng mantun minggah madaning pendapi padukan Karang Kadempel biasa jaring para sebo damel kaget kang samya mulate kanca kaya ana daya kaya ana ratu sing rawuh ana daya kai dalan
Nuwun. Arom arom Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut ambrek kanggang awito dedenceng denjengan ugek sadulita emel-emel Ndara Gatotkaca nuwun sewu Ndara Jiwanayantaka kepiye dereng rampung dereng purna leh kula munjuk atur wonten ngersanipun jengandika Ndara Gatotkaca niki kok enten Nalendra saking tlatah Sabrang nek kula sawang saking busananipun miwah saking sekaranipun anggenipun mbeksa menika lho. Iya. Menika Nalendra rawuh wonten Karang Kadempel, Ndara. Pripun leh kula ajeng rembugan kalih sampean pripun? Siwa Semar. Wonten dawuh. Babar pisan yenta perkara sowanku wigatiku sowan Mungkul Sanesi Wanayantaka ndak rasa wis cukup sartane yenta babakan mbacotake nggonku kelawan Siwa Semar Sapir bahkan iso disambung mengku. Anggih kersanipun Arawi Nalendra iki tekake bagekno wigatine apa yen to aratu iki nggone rawuh ning Karang Kadempel bakal gawe tentrem tumraping para kawula sartane Siwa Semar ing Karang Kadempel.
Siwa Semar putrana ya kudu nampa kanthi lair batin sartane kudu nampa kanthi kanan sing becik. Nggih. Nanging yen to praptane ratu iki mung bakal mebudhek banyu bening kanan ing paduan Karang Kadempel. Ora sah melu-melu sumingkira Gatotkaca sing bakal ngundurake kelawan ratu kuwi. Matur sembah nuwun. Ning nek saged-saged niku sedaya perkawis niku dirembak kanthi serana aris. Yo. Ndak sumanggake Siwa Semar supaya nembageke kelawan ratu kuwi. Nggih, lenggah sing prayoga. Kaya ora kurang prayoga Siwa Semar. Nuwun sewu sinuwun. Sampun nginten Semar tumambu yekti saweg sepisan menika Semar Wanuh kalian Paduka. Gusti kula sinuwun Paduka menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Nuwun sewu kula tak kepengin ngertos sinuwun. Oh iya. Ya jagat pangestu ngara. Wayah Bathara jagat. Patendra Jala Dewaku. Semar ya Semar. Aja kaget sartane aja duweni panyakra bawa ingkang ora prayoga nglawan aku. Yektine praptaku bakal nuwake katentreman tumrap Semar sak kadang lan sak anak-anakmu. Pun mriksa kalih ingkang abdi ngerti wae. Merga kowe iki najan mung derajatmu mung batur senajan to kowe iki mung pana kawan nanging jenengmu wis kondange ngungkuli kondangku Semar. Kabeh para kawula ning negaraku padha gandrung marang kabecikanmu. Kabeh kawula ning negaraku tansah nulada marang watekmu nggonmu tansah ngayomi kelawan para Pandhawa. Iya Nun. Nggih. Kula namung nindaken darmaning tiyang agesang kok sinuwun. Yo, Semar. Yen to kowe pengin ngerti kelawan panjenenganing Sun. Aku iki nalindra ing Madyantara, jejulukku Prabu Gendra Suwala Pati Semar. Nalindra ing negari Madyantara sinuwun Prabu Gendra Suwala Pati. Yo. Nggih kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa Semar. Ora liwat pangestune Prabu Gendra Suwala Pati tampanono Semar. Kula non sampun boten kirang anggen kula nampi pangestu Paduka sinuwun. Marna. Wonten dawuh. Kuwi sapa satra sing lunggana sak mburimu kuwi? Tak sawang lah kok teko dadi mencorong tejane. Kuwi sapa Semar? Niki ndara kula nata ing Mringgandani Ndara Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Nggih. Wah, elok. Elokipun napa wong kanan kaya ngeten? Elok Semar. Kowe mung wong drajating batur, kowe mung getipal 17 wong loro saudon telu saurupan teka Raden Gatotkaca rawuh ning Karang Kadempel. Bayo prestasimu ki apa Semar? Biasa wong bapakne bala kula. Yo. Terus sing ning mburiku iki sing lenggah iki sapa? Niku Kang Raka saking Ndara Gatotkaca niku Ndara Antareja. Raden Antareja ing Sangkar Bumi. Nggih. Ladala. Semar elok tenan kowe Semar. Omahmu ketekan putu dewaning ula. Elok Semar. Nggih. Terus sing kacamatanan ki sapa mburiku ki? Niku ndara kula Ndara Antasena. Oh, Raden Antasena. Nggih. Raden Antasena Satya ndugal kewarisan. Lah nggih niku. Wah.
Lah dalah. Wong iki nek disawang iki belas ora ndugal. Wong nek disawang iki piyayine katon le serem, katon le mibawani piyai. Lah nggih, nanging nek omong kok ming kosong. Nek omong mung sak-sake. Nek omong mung sak geleme dhewe ora ana artine apa-apa. Piye? Senggel po raku. Lho, kaya ngene iki. Lah nggih kaya ngoten niku Ndara kula Ndara Antasena niku srogal-srogol. Nek dicopot kacamatane niku kaya ijat. Nggih nupin-nupin nika. Yo Semar wis ngerti aku Semar. Lah iki ngene Semar. Saurunge kowe ndangu kelawan wigatiku luwih disangku tak matur karo kowe ya Semar yo. Iya mboten napa-napa Sirpun. Aja kadhati kajeron menampa. Sowanku iki aku arep mbutuhke karo kowe Semar. Sowanku mbutuhke karo Kyai Semar Badranaya merga wasana Tulung Candra Rikalungguhan iki negaraku ya negaring Madyantara. Ketaman Magebluk mongko aku wis golek srana, wis tak goleke wong pinter, wis tak golek-goleke syarat. Negaraku urung iso waliya nirmala temajati jati temah mulya, malah saya nemen, malah saya le parah. Nggone kawulaku ngrasake pagebluk mayangkara ingkang ketaman ana ing negaraku Semar. Ning bareng aku munggah ana ing sanggar pelanggatan. Aku maminta ngersaning Gusti Arya Jagat, aku entuk sasmita ingkang dumeling tanpa swara. Tanpa wujud. Dumeling ana talingane Prabu Gendra Suwalapati yen to ngandhake yen to aku kudu sowan ana ngarsane Semar Badranaya. Lah wigatine aku sowan mrene iki apa? Dewa dawuh kelawan aku supayane aku mboyong lawan Semar Badranaya. Tak boyong ning negaraku ora ketang-tang kedheping meninggal. Semar munggah ana ing sanggar pelanggatan ning negaraku negara Madyantara. Supayane Waluya Nirmala temajati jati temah mulya. Anggonku kepingin mulyake kanane para kawulaku Semar. Nek kowe sago, kowe njaluk bebana apa? Nek kowe gelem, kowe njaluk omah tingkat pira? Tak pinanggani, tak aturake Semar. Nek kowe sago, kowe njaluk mobil. Mobil, njaluk mobil pira? Njaluk omah tingkat pira? Njaluk bojo pira? Pun nek bojo ampun. Bojo kula siji men. Kula nganti tobat napa nek ajeng pinten. Kowe njaluk ruba apa Semar? Watone kowe sago sartane kowe gelem tak bawa ing negaraku. Nanging nek kowe ora sago, apa kelakon kawulaku padha ngrantes kanane Semar. Nuwun sewu Sinuwun Prabu Gendra Suwalapati. Piye Semar? Sagendakan iki kula dereng saged matur merga kula dhewe ya nembe judheg menembe cuntel penggalih kula. Judheg sartane cuntel sababe apa? Padukuhan Karang Kadempel koncatan Sri Sadana. Pramila nuwun sewu. Leh kula iso sowan teng negarane sampeyan nek kanan Karang Kadempel pun tentrem lho Sinuwun. Jagat pangestu wayah loro jagat. Semar kowe kok gawe kuciwane ngatiku to Semar? Lah dalah. Apa kowe ora nyawang perjuanganku sartane nggonku mbudidaya mboyong karo kowe ketayalan tekan Karang Kadempel iki dadak nyebrang segara. Mongko aku nggawa wujute brana picis. Peni raja peni guru bakal guru dadi kae. Wis tak cawis aku nek sangarepane Pandhawamu. Leku nggawa bondo semono akeh dadak numpak kapal. Kamangka ongkose bayar kapal kuwi larang, ora mung 2000, ora mung 3000. Nanging malah kuciwaning atiku kowe kok nampik kowe tak boyong ning negaraku kowe kok ora gelem. Merga pawadanmu jare Sri Sadana oncat saka Karang Kadempel. Semar, kowe nek kena tak kandhani. Kowe nek ngerti Sri Sadana kuwi ora bakal iso oncat saka sawijining papan kejaba menungsane gawe gelo lawan Iwang Sri lan Iwang Sadana. Ning nyatane kanane kaya ngoten Semar. Wonten dawuh gelem ora gelem kowe tak boyong ning negaraku wektu dina iki uga. Ning yen to kowe ora gelem
Apa kelakon Karangka Dempel ingkang kaya mangkene kanane Karangka Dempel sing jaremu wis gratis apa kelakon tak gawe sengsara kamuramu Semar Jaja muntap lir kinentap duka yayasin epe yen sinabar mring sagedheng bel dadi dahono kowe arep ngopo tole pun Pak kajenge ndak dikira kula wayang mati ming sowan cok radi ulakoke radi omongke lho engko sik iki sapa ana pawongan matane jembar matamu kuwi kowe sapa kowe iki satriya ing Tanjung Anom ya ing Plangkawati Raden Abimanyu ya Raden Angkawijaya aku wis tau weruh Raden Abimanyu najan mung liwat gambar Raden Abimanyu ki rupane pasuryane ora kaya dapurmu ya wis udu Raden Abimanyu aku anake Semar sing ragil sapa kowe Rehan lho Pormujudmu kaya ngono Rehan Roy Pawiroy aku Bagong Mas Pono kawan Bagong oh yo kowe sing jare dagelan kondang bojomu gondol minggat wong ning ora apa-apa mergo penting didik heeh ngapa kowe ora trima wani ya anggepe ngene Mas mari paksa aku matur ana ngersane Sang Prabu Gendra Swalapati mergo aku ora nrimake nek kowe arep mbumi angus pedukuanku kowe arep mbumi angus pring apus ora apa-apa ning janji kowe ngrasani dusune bapak pedukuan Karangka Dempel kowe arep to bumi angus Bagong sing ora nrimake ya men ya Ndara Gatotkaca mripate edan menungso ora tatan lho wah piye kae piye lah kok dadi Ndara Gatotkaca nyampar ratu kae mau lha mbah wong aku ki mengelekke Ndara Gatotkaca mripate peningale ampun dengklat-dengkul isih sore kok malah brubut wah bola-bali aku wong ki nek wis nglindur duh piye kae Bagong piye kae tututana mah wah piye aku mengelekke ben ora ler-lerane Ndara Gatotkaca ki mau ngrungokke lek aku bengak-bengake wis Ndara Antareja nika pripun wela Yayi Gatotkaca yen ora kena tondhake kamurkanmu pun Kakang sing ora nrimake Yayi
Kriwikan dados grojokan geguyon dadi tangisan Ndara. Kakek Nena Yantaka, wonten dawuh Ndara Antasena. Ora dadi ngopo nyatane Siwa Semar dhewe sing sok ngendika, Siwana Yantaka dhewe sing sok dawuh. Wong ki nek duwe gegayuhan mesti abot sanggane, mesti akeh kesandung kesrimpeting lelakon mesti akeh. Nggih. Iya. Biasane Siwa Semar sok mejang ngono karo para pependhen Pandhawa, saiki aku genti tak mejang karo Siwa Semar. Telek ki. Nggih mboten napa-napa wong sak gendakane iki sing gadah gegayuhan Semar. Iya wa. Lah terus nika kanane pripun? Aja kuwatir. Mengko aku sing nentremke kanan Pedukan Karang Kadempel. Matur nuwun sanget lho Ndara. Wis ora usah dadak matur nuwun. Pandhawa ki ora tau matur nuwun karo sampeyan nggone wis nglabuhi karo Pandhawa. Kok mosok Pandhawa arep mosok sampeyan sing dibantu malah matur nuwun. Lah pantese ra ngaten to Ndara. Wis ora apa-apa. Anggep wae kabeh lelakon iki ora ana apa-apane, anggep wae kabeh lelakon iki iso dadi pelajaran kanggo anak-anakmu kabeh. Sak kawulamu Karang Kadempel. Nggih. Bagong, pripun, Mak? Tutupen acarane iki wis rampung. Oh nggih. Oh sikum mbah nafsi pitakula. Wis gek kondur kedaton ngono wae mir mendadak ora makoy rapat RT madhok ora. Matur nuwun. Kula pasrahke katentreman wonten ing Karang Kadempel nggih Ndara Antasena, wis aja kuwatir. Nala Gareng wonten dawuh, Pak. Petruk wonten dawuh, Pak. Bagong, piye mir? Aja mung meneng bae, nek ndaramu temandang kowe ya kudu melu temandang. Ngestaken dawuh, Pak. Ngestaken dawuh, Pak. Oke, Mir, siap ngestake dawuh. Purna gati ning Maranggilan. Arsa Sang Lurah Semar Badranaya manjing wonten saklebeting gandhok utawi dapur. Sang Lurah Semar Badranaya kadheraken Sang Jaring Peromban Jedi. Tindaknya Sang Lurah Semar Badranaya kairing prau layar.